sil sasara ben koi ge ben koka lambaran sampate pucaka adat ya sinebut pucaka no pate pucaka adat ya sinebut pucaka no ko sanggela prabu kala siwato pate pucaka adat ya sinebut pucaka no Thank you.
Dan bikin musuh lali PC ikilah orang no PC yo yo bapaknya dah lo edrek dari ini ah dah woy wani por aja lenein selak boyongan iki lho bapane. Sik to, Dik. Lah aku rusak satu kendangane mati piye? Ora sida sawer Bu Dewi aku. Satu sintang kok kae iki lho. Ger oleh sawer. Ah bayaknya di belakang. Satu sing tak warai Dik iki lho, Teh. Piye-piye, Dik? Jale kudune Dik diwarai Dik. Engko ora enek sing nyopret kok piye. Oh iya, lah meci. Dik. Rene. Nek drek kan aku wis lenggah. Wong satu kendang iki dipanteni. Meh oke meh. Padahal kendange wis mati. Piye, Jan? Kendange jebol, Pak. Lah drek kon medhun to ya. Paica nang ndi paica? Kocik arep aja medun. Nanti disawer. Palurar ngomong. Aku nek ini ro Dek Niyanti, Dek Niyapani. Dek Niya kakane alasan kok. Dek Niyapani. Lah nek dreke aku yo gelem gano lho, PC. Lah jare nyompret. Piye to? Ora usah nyompret ritek sedelo ayo. Eh, menengo. Kon penonton iki dong iki. Eh, PC wis gentenan rene nyompret aku tak gono. Yo tenang. Yo wis yo masuk. Ayo Dek. Maju. Awake mudun Dek, awake mudun. Eh, ngajak tawur iki. Ojo sembrono karo wong dhuwur. Wis, ayo. Eh, mari ta. Mari mari mudun. Mari mudun Dek, mudun. Sik. Lah tukang kendangi rene, tukang supreti rene. Sopo kendangi? Beneran. Eh, sampeyan gak sopo sing nyompret? Ora usah sompret ritek sedelok. Ayo, yo makane, yo. Bener-bener to. Jatilane lho kon rene. Weh, endure kan bowo enak utawa dijeni. Ya kita tampilnya.
Aja suwi-suwi pek boyongmu kok boyongan. Si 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 si. Wong iki ora iso ngendang kaya kon ngendangi PC. Sabar dulu to. Ngendangi si. Ayo Pacuk. Ganong iki sapa tak takon? Siji, loro, telu, papat, limo. Delok siji loro. Oh, disawer to ayo aku manggil aparatku. Cepet aja ngomong cacing dadi cang ganong. Mbak, lek nyawer aja ngono cara Mbak. Wis sing ganong sapa? Sing entuk sapa? Sik to, sik to, sik to. Siji, loro, telu, papat, limo. Di, dadi cang ganong, di. Di kok sampean? Aku yang seneng ngene, ngono seneng aku ya. Cek kene, kene. Kene, ora enak. Mbak, mbak, jika ada yang kuat mbak, limo mbak. Aku pengen temen nih, gulung-gulung tau terus ada duit. Aku bawa kok, gak nunggu. Oh, rawani tau saiki. Rawani deh. Oh, rawani tau. Neng, suwe. Gini, jadi sang ganang metua. Metua kan? Oh, jomik gulung-gulung nih karo kendang. Ayo. Aku tak juga. Neng ajeng nyawet, monggo. Tak dongak nih gede rezeki nih. Ayo. Jadi sang gadang dirimu kok dolar dene mburi. Nggih Pak Joni Hartono jek enek ning kono jerene. Ayo, mudun, mudun. Sang gadang sapa? Ja. Siji, berarti sesuk engko ra entuk. Kowe engko ra entuk. Ijo ora enak. Ayo dhewe pedu mak goreng iki dhuwit iki. Aqua 5. Ayo sinten sing arep nyawer? Atraksi blung-blung ra entuk duit yo rugi. Menang. Aku blung. Rene Di. Ayo, Pak. Kene, Pak. Bapak ilang kon salto dhisik. Monggo, Pak. Kene, Pak. Oke, meh, oke. Rumangsa mopat, Mas. Turu yo dhewean, Mas. Loro telu. Aku ini jek pinten, Mbak? Jek telu. Mriki, Mbak. Ayo, jangan nyawet, Mbak. Ijek kosong telu. Ayo, jangan nyawet ijek kosong telu. Sama sereke telu, Mbak. Nah, dong lagi saya nyawet gede rezeki nih. Sprit wangi ku berani sprit. Ayo. Cesok tambah anak sing pelit kuburane pelit. Nah aku pinter golek dhuwit tau diomongi wong iki nek manis iki lho. Angel mentuturan nono no. Ngono ning buri enek sing jek cinta. Iya.
Peh, kaya film Indonesia cinta-cintaan bareng. Ayo, sinten mulai saya nangkep nyawer. Monggo. Ayo, Tono. Tante ini aja pelit-pelit, Dik. Dik, cukup kan karo Santo. Nanti gue kaya umini untul-untul buat cikui. Rosa. Aja gelem, aja gelem nek salto jupuk tase butir, gue anggere ini ra apa-apa. Tak balek e nyoh. Balek nang mburi, Mbak. Kasih bapak itu, Mbak, sama baju hitam itu. Lah aku mau mburi lho, Mbak. Ora iso. Skur iki nyapa lo ngendane kene iki? Mudhun, kowe mudhun, mudhun. 1 2 3 4. Sek, nek ketane kurang siji iki. Ayo, Mas. Nang tidone, Mas. Ayo. Ngalor ngidul go duwe. Ora usah muleh wingi kok turu njaba wae. Nek boloku ganong lebu kuwi piye to sampean? Tukang slompret, tukang kendang, tukang enong, tukang legong. Apa? 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 pas. Jungkel le. Ayo. Ayo le. Ojo le, ojo ora disengasake. Ora kasaken. Yo sik nekno tak sebule. Ayo. Bersama,
potong, rusuh, rusuh. Potong, tenang aja, potong buri. Tenang aja. Pokoknya si Ji loro telu papat limo. Nek limo ben 500 juta. Nyatus-nyatus bagi nyawamu. Tenang. Dur gak sing nganggo tukang sompret mau ndi? Lah wis tak kene bopone lho. Ha iki. Bedone iki ceritane iki ae. Bedone iki ceritane iki. Wis kok ngene. Wah, udah. Sampe jarak sampe nat. Nggih. Ngomong. Omae sampe ditolak dolan. Wis to. Jarak sampe ra pira ngomong. Anu WA-ne kok transfer mawon rekeninge enten iki. Remuk. Pak Joni nanti ya ditransfer ini dari tukang sompret. Weh. Rusuh, orang iso. Sesok tadi itu orang jual. Ayo, hei. Omongi penak nyawer tukang sompret tak andur sampean ora mlayu-mlayu lho wong ning kene ae. Ki ale pohu enak kene kasur kuring-kuring jebul. Ora ngono kok tak anu iki. Wis rene. Ramang kasane dino tak omong. Sampean kan sing paling nom dhewe, ya ta? Kowe nek mau Jawa, Du. Mau Kediri we. Mau Kediri. Mari mati kok mau Kediri ya. Duitnya tak ada jokin di jero, kayak gue merayon lembu, gue serasa bulu-bulu.